Mboten purun. Ah. Ayo, aduh, enggak sabar, Bu. Sabar. Sik loading, Bu. Iki mantene njaluk lagune. Cek ne tuwuk mantene nggih. Heeh, mumpung dina iki petuk sing awan Mbak Jaya ndak Sinta ya. Nek pengen tuwuk iso nanggepne Mas. Oh, aku ngono. Oh iya lho. Aja ditinggal nang Mas Dunin. Wah, mesake kowe no. Sana, sana. Ditinggal malah ketiro kejodone dur ketemokne. Kicil-kicil. Ajo dong. Ayo Mas, ayo. Biyen lo sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kebiasa. Model Ibaratku ora bakal dadi sekolah. Mula keton kowe kita napa tanpa upama. ngerti ngono lamaranmu ora tak tampa. Lah wis ngerti gak ditompo ki piye to model. Nyantuk Mas Demi. Ai gak ketondok lah. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku piye aku sabar ngenteni. Kowe lan aku kenyati jodone. Ora kena perawane tak ngenteni jandane sakapan wae. Ora nyono sampean sabar ngenteni. Sabar ngenteni Ning nyatane tresnamu tulus kan suci. tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Anduk tresno bepojoan selawase. Penerus-penerus iki sampe. Wis pinter goyang sejauh gini. Luar biasa. Biyen kula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kebiasaan. Wis kebacut Ibaratku ora bakal dadi ora sekolah. bakal dadi sego. Mula keton kowe kita napa umpama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Oke, terima kasih untuk adik-adik Siti, adik Dina, dan adik Nesa. Terima kasih sudah naik ke atas panggung pagelaran. Kali ini satu request atau permintaan, satu personil yang terhormat Bapak Haryanto saking Kota Banyuwangi. Wonten Bapak Haryanto. Monggo sini Pak. Nggih. Koyo wis ngenteni ket mau Pak Haryanto iki. Monggo. Jauh-jauh dari Banyuwangi bisa naik sini.